Pagi yang indah. Kayak mangkat sekolah toh. Wah, ngopi dhisik sak mangkat sekolah, ngopi dhisik. Wah, ngopi kan ya dadine pinter toh. Jajal tak tes. 1+1 sama dengan 4. Pinter dak umum. Awong pinter yo paling ora yo sekolah bukune tak toko digawa kabeh to. Lah jenenge wong pinter. Digawa kabeh. Tek takoni bu guru, "Mana bukunya? Jadwalnya?" "Alah, Bu, saya bawa semua, Bu. Satu toko." "Alah, jam 6 seprapat wayahe nyetel musik sih. Sak lagu yuk mantap. Dan kecerdasan itu bukan dari sekolah menurut saya. Kecerdasan bukan dari sekolah. Dan ini sudah kita buktikan berkali. Kecerdasan bukan dari sekolah, matane sembriat kuwi. Rumasane para pejabat-pejabat kayak rumasane pinter ngapusi rakyat yo saka dina ora saka sekolah to. Lah apa gunane sekolahan dideg-dege? Bayane apa wong ki pinter lho kok kecerdasan bukan dari sekolah iki. Kaya apa sekolah dhuwur-dhuwur lah. Wis. Rasa sekolah glodong-glodong kayu ae.